Bu, kula niku nate sering banget ditakoni kali bocah-bocah lokalisasi teng Sarkem ngeten, termasuk bocah-bocah teng kafe. Gus, kula niki kerja teng mriki mendem. Kula oleh duit mergo mendem. Kula oleh duit mergo perkara sing diharamke kali Gusti Allah. Lah sesuk niku kula korban, korban kula nganggo hasil duit sangka mendem niku. Kira-kira nuwun sewu. Ditampa mboten kali Gusti Allah. Diterima mboten kali Gusti Allah. Lah sing takon jenengan mesti kula jawab nganggo hadis niki wau. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah niku apik ora bakal ditampa kecuali perkara sing apik. Tapi lah sing takon bocah Sarkem, kula nerangke mboten ngoten. Cara kula nerangke pripun? Kowe rasa takon amalmu ditampa apa ora, sing penting kowe nglakoni. Padha karo bocah mabuk salat. Cara menggunakan hadis 40 dina salat murah ditampa karo Gusti Allah niku lak kula matur kali jenengan. Lah kali bocah kafe mature mboten ngoten, ditampa ora ditampa kowe tetep kudu salat. Soale lara salat ngenteni ora mendem salatmu kapan. Lawan jine mandek mesti mandek mergo salate tanha anil fasak wal mungkar. Kula niku mbiyen subuhan wis didodok karo preman Yogja njaluk mendem. Jenenge sapa? Ngaku wae Jaroh ya. Kula niku ngopeni Gus Jaroh wiwit gaweane mendem nganti sakniki iso dadi mubalig. Gus Jaroh niku dadi mubalig pertama kali makili kula teng Kulon Progo. Mboten diceluk Gus Jaroh tapi Gus Gerandong. Sing dintani Gus Miftah sing teko Gerandong perang ajar ta cangkeme jamaah niku. Tapi nggih mboten kurang ajar wong niku nyoto. Nah, termasuk thayyib niku napa? Amale wong wedok niku nyuwun sewu, kudu thayyib. Karena ngeten nggih. Ana undang-undang ngeten. Banyak bahasa seperti ini, kalimatul haq yuridu biya batilun. Sak janjane kalimate niku hak, tapi lak dilakoni dadi batil. Contoh. Wong lanang niku wedi karo wong wedok niku mboten pareng, Pak. Niku jenenge dayus. Napa, Bu? Dayus. Dayus niku napa? Wong lanang wedi karo wong wedok. Dadi umpama wong lanang niku nglakoni sesuatu, mok niati aja mergo wedi karo wong wedok tapi mergo ngajeni wong wedok. Apa rumangsamu kapolsek guagah nganggo melati ning kene kompol kuwi karo bojone wani? Ora. Ning kantor kompol, ning omah bojone jenderal, cuk. Padake. Umpama awake dhewe niku wedi karo omongane wong wedok, aja mok niati wedi ning mergo ngajeni wong wedok. Angel. Kula aku lak rabi sok kira-kira dikapiuk karo bojoku apa ora ya. Lah mau pikir ngono sak lawase kowe ora rabi. Rahmatullah wa barakatuh. Alhamdulillahil qail. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa innallaha ya'lamu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'di. Ala hadini wa ala kulli niyatin shaliha. Al-Fatihah. Rawuh ingkang minulya. Kula niku sakjane sakniki men rodok males mangkat ngaji. Mergo kula males mangkat ngaji, sing ngundang niku pinter atas nama nazar. Soale nazar niku kalau sudah disampaikan hukumnya menjadi wajib. Kaya kula wingi kula teng Kalimantan. Anake gelem sunat. Asalkan ngundang pengajian Gus Miftah. Niku lak cilaka to.
umpama kula mboten teko, lak sak umur hidup manuke mboten diketok. Niku pintere panitia sak niki atas nama. Nah. Bahas babakan nadar menika ngapunten. Justru Kanjeng Nabi niku banyak melarang orang untuk nadar. Cuman kalau nadar itu telah disampaikan, maka melaksanakan nadar itu hukumnya menjadi wajib, asalkan nadarnya terkait dengan ibadah. Kalau kaitannya karo maksiat, haram untuk dilaksanakan. Contoh, aku meh ngedel omah, lak payu, aku esok budal ning sarkem. Niku nadare menjadi haram. Tapi lah aku tak ngedol tanah, sesuk lak payu pengajian ngundang Gus Jaroh. Niku wajib untuk dilaksanakan. Wajib untuk melaksanakan nadarnya, tapi tidak wajib ngamplopi Gus Jaroh. Nah, syarat saya nadar niku ngeten iki ngaji sing alon-alon mau. Nadar itu sah yang pertama, tidak cukup dengan niat, tapi harus dilafadzkan. Jadi harus ada akad. Lak mung niat tok enggak ada akad ora sah. Nomor kali harus berakal. Jadi lak wong kentir niku nadar niku mboten sah. Jadi lak jenengan teng pakem ana rumah sakit jiwa ana wong kentir kok nadar niku mboten sah. Sing nomor telu agamane kudu Islam. Nah, Kanjeng Nabi niku malah ngelarang awake dhewe niki okeh nadar niku sak janjane. Lan jenengan kula critani tenanan bab nadar, jenengan bakal rumangsa salah asine. Nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam anin nadri. Qala innahu la yaruddu syai'an wa inna ma yastakhruju bihi minal bakhil. Dawe Kanjeng Nabi napa? Nabi niku nglarang tiyang nadar. Dawe Kanjeng Nabi, nadar itu tidak bisa menolak sesuatu. Nadar sama sekali tidak bisa menolak sesuatu, hanyalah dikeluarkan dari orang yang pelit. Awale nadar niku sak janjane wong pelit supaya gelem ngetokke bondone. Jadi mafhumu khulafae napa? Kok akeh wong nadar, jangan-jangan selama ini ki wong niku pelit. Kula mboten nuduh tuan rumahnya pelit lho nggih. Ora. Bu sapa tuan rumahnya? Buktine pelit gini lho. Gawe kopi ora kebak lho ya pelit banget iki. Terus kopine palsu. Gelasnya teh balap, isine kopi lah ya goblok. Lah didelok sangkone kele ngoten iki kira-kira niki kopine adem napa panas? Adem. Niki lah tak ombe malah kula anyang-anyangan. Lah nyuguh iki cangkire cilik wae terus sing panas. Lak ngoten niki cetha ora panas, tur kemrampul niki gare anyang-anyang. Niki tertolak kaya nadarmu. Ya nggih kowe mik. Tur lak nyuguh kula ora kata-kata, kula ora tau ngombe sprit. Kula ora tau ngombe ngoten niki. Aku jarang ngombe Pokari. Tak nggih kabeh, kae tukang fotone kae ditangkap kae. Rasa kata-kata emburi kayak awas-awas kono ndase barang kayak lho kula niku lak pengajian rasa disuguh soft drink. Soft drink niku malah bahaya, sing manfaat niku malah soft tech. Oke, okay. Jadi awal mulanya niku nyuwun sewu tak terangki, tapi jenengan aja buru-buru wong nadar niku mesti wong pelit mboten. Latang latan zuru, bukan zot tapi zal. Latan zuru niku artine napa? Aja nadar sira kabeh. Lak latang zuru aja ningali sira kabeh. Latan zuru aja nadar sira kabeh. Fa inna nadhra mongko sak temene nadar niku la yughanni minal qadari syai'an
wa innama yustakhraju bihi minal bahi. Awakmu aja sepisan-pisan gawe nadar. Krono nadar niku tidak bisa menolak takdir senajan omong setitik. Nadar niku biasane ditokke kalih tiyang sing pelit. Tapi nyuwun sewu, begitu nadar niku sekelakon kudu dilakoni. Mbenawa awakmu li, aku selak rampung rabi, lak rampung kuliah, bijiku api, aku nadar rabi. Nadar rabi. Kuwi berarti rabi kuwi asal hukum awale sunnah dadi wajib. Kok wis dadi wajib ya kudu mok lakoni ndelalah cah wedok ora ana sing gelem karo raimu. Ayo kowe. Lah dosa kowe malahan ayo. Gara-gara nadar awakmu malah dadi dosa. Makanya nyuwun sewu, kalau nadar itu harus hal yang kira-kira jenengan iso nglakoni. Ojo nganti ra iso mok lakoni kok mau nadar ki. Kuwi goblok. Iki goblok. Ayo kula umpamane. Kula wingi niku ngeten. Awale niku kula pengin mandek poso Daud niku tahun 2014. Mergo kula pun poso 14 dari tahun 2016. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Berarti kula niku poso Daud wis 8 tahun. 8 tahun. Mila napa kok awak kula api? Soalnya kalau sergap poso beda kalau awake Fadil mau gawede mesti manuke cilik. Oke. Ya kula niku nyuwun sewu mergo kula rajin poso awak kula apik weteng kula cilik dan mesti manuke elek matamu elek iki lho ngawur kowe. Kowe ngomong sepil tak antemi kowe. Nah, kula niku ngeten, begitu kula meh mandek poso, delalah salah satu hajat terbesar saya tahun 2024 niku kabul. Napa? Kula ndongake Pak Prabowo dadi presiden, delalah mandi Pak Prabowo dadi presiden. Cangkem kula niku rada mandi. Tahun 2023, kula ndongake Gilga Rabi karo Happy Asmara. Gilga niku rung kenal karo Happy. Kabul Rabi. Kula ndongake Mas Gibran dadi wakile Mas Prabowo. Waktu itu belum ada yang mencalonkan Mas Gibran. Mandi cangkemku. Dadi aku ndonga muga-muga Fadil ke rabi karo tukang syuting kuwi iso mandi. Neng kok lanang. Lah ternyata ngeten, Pak. Salah satu faktor kenapa donga kula kathah sing rada mandi niku wau. Niku mergo kula rajin poso. Mila kaya Pak Hardo kuwi pengen dadi bupati, kuwi kudu njaluk donga cangkemku. Ning larang do, larang. Wong kelas e wis cangkeme ngurusi presiden nih. Tak mau ngurusi Pak Hardo ya pertanyaane apa kuat bayar. Jadi calon-calon bupati Sleman niku ra ono sing wani ngatur-ngatur kula. Soale kula luwih sugih daripada calon bupati ini. Ayo. Ayo mbok taruhan, kira-kira Gus Miftah luwih sugih dari Pak Hardo napa mboten? Penampilane wis beda, beda kok. Sarungku halus, Pak Hardo nglinting, wis beda. Bahwa Pak Hardo punya kemampuan itu pasti. Minimal kemampuan dalam mengelola daerah. Tapi lak duit mesti oke aku. Ke aku buktinya ya lo mau aku sering nyumbang jamaah Pak Harto jarang. Tapi rapapa Pak Harto kata calon bupati ini ku dadi memodal rai yang penting gelubut pokoknya seanggon-gon teko ono pengajian dundang radundang teko ono layatan teko dadi ini ku mesti saya kira era modern ku ini setan nak jenisnya ono telu. Siji setan sing jenise iblis takut dibacakan ayat kursi. Nomor loro setan yang tidak jelas jenisnya takut dilempar kursi. Nomor tiga setan yang tidak takut dilempar kursi tapi justru berebut kursi. Lah gimana? Ngomong Harto tak antemi lho. Ora. Ora. Mung kebetulan kula kenal kali Pak Harto niku sampun dangu.
Ya umpama dadi bupati ya alhamdulillah. Senajan to aku ora tau mangan duwite Hardo. Nah, terkait kalian nadar niku wau, sing di omah jenenge sapa to? Aku ki Radong. Purwanti. Pur ki artine purwa ki artine alas. Anti ki tidak. Berarti Purwanti ki ra seneng ning alas. Lha kita purwa niku artine napa? Alas. Anti niku tidak. Berarti anti alas. Berarti ra seneng sapa? Alas. Ya senenge ning Malioboro, ning Sarkem, ning ndi. Ya melu ngaji aku. Nah, mila nyuwun sewu. Kalau orang mengatakan nadar itu mempercepat hajat, sebenarnya nggih mboten. Soalnya niku wau, fa innan nadra la yughni minal qadari syai'an. Ora iso nyepetke. Ora iso nyepetke takdir. Kula sakniki meh ngomong takdir. Coba Bapak Ibu dijawab. Kula nganu nggih. Iki ngajine rasa tek guyon kula tak rodok serius babakan nadar niku. Kula metakon kalian jenengan. Sesuk lak pengin ngajini redok guyon tanggal 30 kula selawatan rutinan nang pondok kali Habib Zaidan. Tanggal 30. Kula bulan niki tanggal 30 ana selawatan kali Habib Zaidan. Tanggal 5 Agustus kula ulang tahun ana after sign ana Charlie ST12 dan lain-lain. Loh, aku kuat ngundang artis wong aku sugih. Lah Harto ora kuat, ora kuat. Wong ngundang aku ora tahu. Ora kuat ngamplopi soalnya. Sepanjang sejarah niku Kabupaten Sleman urung tahu ngundang kula ngaji. Bupati sak Indonesia niku antri ngundang kula ngaji. Kula nolak-nolak. Sleman belas urung tahu. Kere-kere Sleman iki aku. Harda sok ada di bupati gaya pengajian ya deh ya. Mang tagih lah mboten dikai. Ya lak kelas Sleman iki biasanya mengundang Gus Jaroh sing murah-murah ngono iki lah. Kula dhewe iki lak ngaji ning Sleman susah. Kuwi mesti amplope ra jelas. Apa meneh ngaji ning Sleman dibarengi Jaroh pisan, tambah mumet aku. Wis amplope ra jelas, masih berpotensi dirampok Jaroh. Lah sila kok tali. Lha niku wong aja ngomong bab napa soal Gus Jaroh niku. Kula ora tak gagas. Soalnya kula luwih kenal kali Gus Jaroh. Senajan to ompong mambu ning rada manut. Terus sak ganteng-ganteng kula kalah kali Gus Jaroh babakan bojo. Soale Gus Jaroh niku hobine siji, icilik. Lah kula mboten sayang wis tak pateni kat wingi-wingi saniku. Nah, babakan nadar menika nyuwun sewu. Kula kemutan kalis tunggalipun hadis wonten kitab Arba'in Nawawi. Kan kula wingi matur Ahad paing, kula bulan Suro niku kapurih kathah ngaos kitab Arba'in Nawawi. Wonten kitab Al Hadisul Asyir, hadis ke-10. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala. Kacitakan saking Abu Hurairah radhiyallahu an qala wis ngucap sapa Abu Hurairah. Jadi sing pas niku mboten ngucap wong kelas Abu Hurairah niku ulama. Kudune pase qala niku Abu Hurairah dawuh. Niku wong Jawa niku kudu paham basa Jawa. Bahasa Jawa niku keren. Kosakatanya lebih banyak dibandingkan bahasa Arab. Allah telah berfirman tetap qala. Kanjeng Nabi telah bersabda tetap qala. Ulama bersabda qala. Santri matur qala. Kiai dawuh qala. Lah bahasa Jawa nih beda-beda. Qala Allah, Allah berfirman. Qala Rasulullah, Kanjeng Nabi bersabda. Qalal musannif, ulama ngendikan. Qala talamid, santri matur. Hebatnya bahasa Jawa. Mila jenengan niku kudu iso ngepakke, Bu. Endi sing pas nggih wong liya, endi sing pas nggih awake dhewe. Kalau suami kepada istri menika dawuh napa matur? Dawuh. Lah istri kepada suami matur. Tapi nyuwun saya usaha niki dawuhe wong lanang kalah karo mature wong wedok. Kudune kekuatan dawuh itu di atasnya matur.
Ning sakniki ature wong wedok luwih kuat tinimbang dawuh. Wong wedok niku klaster manusia terkuat di muka bumi, kalah karo wong lanang mung pisan sungkeman pas bodotok. Niku nembe wong wedok kalah karo wong lanang. Sisane wong lanang kalah karo wong wedok. Mila wong lanang kaya Pak Hardo barang mbok senajan terus sesuk dadi bupati, tetep wae kalah karo bojo. Wong kula iki gagahe ngoten iki, karo bunda yo. Ora mungkin aku kalah. Orang mungkin, saya itu enggak takut sama bunda, cuman bunda lebih berani. Boten, bunda itu tidak termasuk makhluk seperti itu. Lamong soal sungkem niku ben salat bunda niku sungkem kali kula. Lak bojo-bojone jenengan lak mboten. Mila lak bodho ngoten niku nyuwun sewu pas bojomu sungkem kali, kowe rada geleng titik. Mas ngaturaken modar. Iya kadang ngene lho. Rada gaya titik lho. Kapan meneh mbuli wong wedok. Nah, ayo tenan lak sungkem kowe. Bila perlu idak sikile. Supaya iso nangis. Soalnya nggih namung detik itu kita kalah sama istri. Saiki ngene wae. Latihan tauhid. Bu, kula takoni. Umbah-umbah niku sak janjane tugasnya wong wedok napa mboten? Mencuci itu tugasnya perempuan apa bukan? Bukan. Masak itu tugasnya perempuan apa bukan? Bukan. Menyetrika baju itu tugasnya perempuan apa bukan? Bukan. Ngepel itu tugasnya perempuan apa bukan? Bukan. Tugasnya perempuan itu cuma dua. Satu, taat kepada Allah. Dua, taat kepada Rasulullah. Nyuwun sewu. Satu, taat kepada Allah. Dua, taat kepada suami. Sehingga nyuwun sewu, lak wong wedok taat kepada suami, suami perintah ngepel, ya awakmu kudu ngepel. Loh, tapi ini kumpulan tugas. Nung wajib dilakoni. Wong perintah suami kok. Tugase wong wedok niku nomong loro, taat kepada Allah, taat kepada suami. Jadi kalau suami perintah ngepel wong wedok ya kudu ngepel. Perintah kepada istri jengking wong wedok ya kudu jengking. Ora kena nolak. Malah kowe kakean nolak. Bojomu mulih luar kota, njaluk malah kowe nolak. Ya berpotensi suamimu mencari icilik yang lain. Hati-hati lho, saat ini teng medsos lagi banyak berita viral lho, tobrut apa ya aku bingung, saat ini tobrut ya apa aku. Tobrut ya apa lho? Ah, sing bener cangkem ini lho, tobat brutal. Kok cangkemmu malah toket brutal ini bosok ini. Hati-hati. Jadi taat karo suami itu kewajiban seorang istri. Mila sing lanang dawuh kon ngepel ya awakmu ngepel. Awakmu kon nyuci ya nyuci. Ngono wae. Tapi bulan suro niku ana hadis sing nyenengke nggih wong wedok. Niki wong lanang rungokno nggih. Lah awakmu pengen dicukupi rezekimu sak tenane karo Gusti Allah, bulan Asyura menika Kanjeng Nabi dawuh, "Man wasa'a ala iyalihi yaumu Asyura" wasallahu alaihi fi sanati kulliha. Barang siapa memberikan kelonggaran nafkah bagi istrinya, bagi keluarganya, maka Allah akan melonggarkan rezekinya selama setahun penuh. Jadi nyuwun sewu, lak wong lanang bulan suro niki nambahi nafkahnya kepada istri, maka rezeki suami akan longgar selama setahun penuh. Mila jenengan niki mungkin kondur sing biasanya sebulan nafkahi bojone sak juta tambah ana dadi sak miliar. Oh kula wingi mulai bengi bojo kula langsung takake dhuwit kok. Nyobun tak tambahi. Bojo kula malah takon, "Napa niki, Bah? Ana hadis, la aku nafkahi awakmu tak tambahi, Allah bakal nglonggarke rezekiku setahun." Lho ta wene. Mila sesuk-sesuk bapak-bapak ajak bojone teng mall. Takoni dek kowe njaluk apa? Ning pesen kula siji, mlebu mall tulung tangane ibu-ibu digandeng. Karena kalau kamu lepaskan berpotensi masuk kemana saja, bangkrut kita akan dani. Cowekel ya, bukan karena romantis, ben ra minggat sak nggon-nggon iki lho. Oke, senengno bojomu. Oke, sak urunge rabi iki niat kowe mbojo ki niate nyenengke bojomu. Surga ke istri. Kan saya sering bilang,
perempuan itu akan menjadi ratu bila dinikahi oleh suami yang tepat, dan suami akan menjadi raja bila memperlakukan istrinya seperti ratu. Khusus yang beri kalau kandani, seorang perempuan akan menjadi ratu bila berada di laut selatan. Kandani niloro kidul. Wong Yogyakarta tak sih ono Pak Harto. Dia percaya orang wani rabeki anak teng bulan suro niku alasannya mergo Kanjeng Nyi Rokidul ngunduh mantu. Umpama jenengan ra gelem rabeki anak teng bulan suro alasannya ampun niku. Lah alasannya Kanjeng Nyi Rokidul ngunduh mantu. Lah kula niku mikir, mosok ben taun kok Nyi Rokidul mantu ge anake pira. Lah yang kita diitung-itung lah ngaten to. Kula niku bangsa-bangsa niku mboten tek petung ilmu weton niku itu hanya untuk dipelajari, tidak untuk diyakini. Contohnya Pak Harto wetone apa Pak Harto? Minggu Wage, tidak cocok hidup di air, kelebus Pak, kelebus. Gus Jarok wetone apa Gus Jarok? Setu Kliwon, bojone kudu papat asli, lumayan ora didhawuhe mangkat apa men didhawuhi angkat dhisik. Dadi lak suami kepada istri itu dawuh, istri kepada suami matur. Kiai kepada santri dawuh apa matur? Dawuh apa matur? Dawuh. Santri kepada kiai matur. Iki bocah banser ana ora iki? Bodho niku kula ditekani kali banser sak rombongan. Dugi pendopo niku kok ngendikan ngoten iki? Bah, kula sak rencang banser rawuh teng pondokipun Abah. Kanti menika kula badhe pangandikan. Salajengipun monggo Abah matur. Goblok, goblok cah iki aku. Iki sapa? Sapa ora ta iki aku? Bodho niku lho, Pak Kaposeko sing isone monggo jenengan matur salah. Sing bener niku kula mantuk napa kula kondur? Kula mantuk jenengan kondur. Sing bener niku kula bidal napa kula tindak? Kula bidal jenengan tindak. Jal tak tes wong kali urang. Tak takoni. Jal jawaban. Lan jenengan kula wenehi donga sugih kersa napa mboten? Sing jawab kersa kuwi ya kudune jawabane puro. Kersa itu untuk orang lain. Mila lan jenengan nyuguh wedang diaturke teng tamu, bahasane monggo dipun kersakaken. Lah kula ora iso ditawani monggo dipun kersakaken wong kopine rong teko kok sing dikersake apane goblok ora ngono. Monggo dipun kersakaken. Tuan rumah yang baik itu sudah nyuguh sebelum tamunya minta. Jadi tamu belum minta kopi ya dikopeni. Tamu belum minta sego ya di segani, tamu nurung jaluk susu ya di tamu ini durung sholat ya di mudar. Terus kita ngaji ini kitab ini wow. Inna allaha toyibun la yaqbalu illa toyiban. Inna allaha saat temennya Allah iku toyibun bagus. Layak balu orang rimo sapa Allah illa thayyiban kejaba ingkang bagus. Berarti lah kula ngadep Gusti Allah kalih Gus Jarah niku kira-kira sing ditampa kula napa Gus Jarah? Lah mudhar ta iki? Lah dimaknane letterlek lho. Ayo jawab le. Iki lah innallaha temene Allah iku thayyibun apik. Layak balu orang rimo sapa Allah illa thayyiban kejaba perkara kang apik. Dadi nyuwun sewu. Niki ukurannya mboten fisik, niki kelakuan. Wong sakniki nyuwun sewu, kathah wong rupane ayu tapi kelakuane kaya. Kalau ngomong asu-asu wae. Wong ki ngaji yo ora apa-apa, kan ra miso. Lah miso ki kowe asu kowe, wah kowe miso. Lah niku mboten miso. Sing ra oleh kan ngumpat. Ngumpat wong. Kowe bajingan piye ra ento? Niku misui. Itu berpotensi dilaporke teng Pak Polisi perbuatan tidak menyenangkan. Tapi lak niku wau. Oke wong sing rupane ayu tapi kelakuane kaya
Are ngomong galak kaya kula ki ra wani. Mbah suci apa sok suci aku ora paham. Lah kula derene Gus Miftah ki cangkeme kasar. Kasar ki penting. Buktine keramik kamar mandi ki kudu pasar. Lalu nyomlesetin dasmu modar kok kepiye to? Kula niku lak ngomong teng panggung ngoten iki. Tapi jenengan takon kali bunda. Kula niku weanan mawon basa kali bunda. Bun pun dahar napa dereng. Abah go food piye? Takon apa bojoku. Ora tau. Kula niku kasar ning panggung niku mung gaya mawon. Asline alus banget. Innallaha satamene Gusti Allah iku thayyibun apik, bagus, layak baluran rimo sapa Allah ila thayyiban kejaba perkara ingkang apik. Wa innallaha amarul mu'minina bima amara bil mursalin. Wa innalan satamene Allah iku amarul mu'minin iku amara perintah sama Allah. Al mu'minin ing kaum mu'minin. Bima kelawan barang amaro kang perintah sapa Allah bihi kelawan ma al mursalina ing para utusan. Dadi ngene. Bu. Kula niku nate sering banget ditakoni kali bocah-bocah lokalisasi teng Sarkem ngeten, termasuk bocah-bocah teng kafe. Gus, kula niki kerja teng mriki mendem. Kula oleh duit mergo mendem. Kula oleh duit mergo perkara sing diharamke kali Gusti Allah. Lah sesuk niku kula korban. Korban kula nganggo hasil duit saka mendem niku. Kira-kira nuwun sewu. Ditampa mboten kali Gusti Allah. Diterima mboten kali Gusti Allah. Lah sing takon jenengan mesti kula jawab nganggo hadis niki wau. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah niku apik ora bakal ditampa kecuali perkara sing apik. Tapi lah sing takon bocah Sarkem, kula lak nerangke mboten ngoten. Cara kula nerangke pripun? Kowe ra usah takon amalmu ditampa apa ora, sing penting kowe nglakoni. Padha karo bocah mabuk salat. Cara menggunakan hadis 40 dina salat murah ditampa karo Gusti Allah niku lak kula matur kalian jenengan. Lah kalih bocah kafe mature mboten ngoten, ditampa ora ditampa kowe tetep kudu salat. Soale lara salat ngenteni ora mendem salatmu kapan. Lah wancine mandek mesti mandek mergo salate tanha anil fasak wal mungkar. Kula niku mbiyen subuhan wis didodok karo preman Yogja njaluk mendem. Jenenge sapa? Ngaku wae jarah lho. Kula niku ngopeni Gus Jaro wiwit gaweane mendem nganti sakniki iso dadi mubalig. Gus Jaro niku dadi mubalig pertama kali makili kula teng Kulon Progo. Mboten diceluk Gus Jaro tapi Gus Gerandong. Sing dintani Gus Miftah sing teko Gerandong kurang ajar ta cangkeme jamaah niku. Tapi nggih mboten kurang ajar wong niku nyoto. Nah, termasuk thayyib niku napa? Amale wong wedok niku nyuwun sewu, kudu thayyib. Karena ngeten nggih, ana undang-undang ngeten. Banyak bahasa seperti ini, kalimatul haq yuridu bi batilun. Sakjanjane kalimate niku hak, tapi lak dilakoni dadi batil. Contoh, wong lanang niku wedi karo wong wedok niku mboten pareng Pak, niku jenenge dayus. Napa Bu? Dayus. Dayus niku napa? Wong lanang wedi karo wong wedok. Dadi umpama wong lanang niku nglakoni sesuatu, mok niati aja mergo wedi karo wong wedok, tapi mergo ngajeni wong wedok. Apa rumangsamu kapolsek Guwagah nganggo melati ning kene kompol kuwi karo bojone wani? Ora. Ning kantor kompol, ning omah bojone jenderal, cuk. Padake. Umpama awake dhewe niku wedi karo omongane wong wedok, aja mok niati wedi ning mergo ngajeni wong wedok. Angel. Kula aku lak rabi sok kira-kira dikapiuk karo bojoku apa ora ya? Lah mau pikir ngono sak lawase kowe ora rabi. Wong niku lak rabi jek awal-awal ya penak sing diomongke sing indah-indah tok.
Begitu rong tahun wis mulai kerungu token listrik muni. Anake wis rewel. Ora kuat tuku susu. Mas Adki niku usia 2 tahun, kula ora iso tuku susu. Nganti ben bengi kula rebutan susu kali Mas Adki. Ya piye le kahanan kok. Mila Pak Prabowo niku menang mergo programe apik. Bocah-bocah SD, SMP, SMA seneng kali programe Pak Prabowo, makan siang gratis. Pak Hardo, Gus Jaro seneng kali programe Pak Prabowo, susu gratis. Wa innallaha amaral mu'minin bima amara bil mursalin. Saat temene Gusti Allah niku ngongkon wong mukmin kaya dene sing dikongkon marang Kanjeng Nabi. Mila nyuwun sewu, awake dhewe ra kena geseh karo Kanjeng Nabi. Carane pripun? Supaya awake dhewe ra geseh karo Kanjeng Nabi digawe metode selawatan kaya Bib Zaidan. Jadi ideale ngeten Gus Jaro. Bib Zaidan kaya bengok-bengok ngajak umat selawatan, kiyaine nerangke akhlake Kanjeng Nabi. Aja nganti senengane selawatan tapi akhlake ra kaya Kanjeng Nabi. Contoh wingi teng Kulon Progo. Selawatan karo Bib Saidi, pengajian karo Gus Yusuf. Melu selawatan tapi ngonek ke Gus Yusuf goblok. Niku nyuwun sewu, cangkeme selawatan tapi akhlake ra melu selawatan. Wong kelase Gus Yusuf kok diomong goblok. Niku Syekhul Karim Ibnul Karim, wong mulya anake wong mulya. Wong alim niku ngwalati. Mila kula bola-bali ngomong to, lak jenengan niku gelem ngaji karo wong mergo viral, wong niku sesuk wis ora viral jenengan ra bakal gelem ngaji. Mila kula paling mboten seneng jamaah niku banding-banding iki kiai. Aku seneng karo Gus iki ra seneng karo Gus kae. Umpamane, aku seneng karo Gus Miftah ra seneng karo Gus Jaroh. Niku rusak. Kula niku lak maca teng TikTok, kok ana wong omong ngaten umpamane. Aku seneng karo Gus Miftah ra seneng karo Gus Jaroh. Kula ngamuk. Tapi lah orang ngomong, aku seneng karo Gus Jaroh, ra seneng karo Gus Miftah, kula malah seneng. Saat ini penyakitnya umat itu apa? Banding-banding ke kiai, banding-banding ke Gus, banding-banding ke Habib. Yang kamu banding-bandingkan sudah berkarya, sementara kamu belum punya karya apa-apa. Umumannya jenengan bandingin kula kali sinten. Karya saya sudah kemana-mana. Kula niku saya kata wong viral, saya seneng, tugas kula saya enteng. Umpama jenengan wis ora gelem ngaji kali kula ora diundang, kula malah husnudon. Berarti wong niku kabeh wis apik, mila wis ora butuh ngaji karo aku. Aku umpama ora ngaji, santai bro. Pak Prabowo lo njaluk aku dadi menteri agama aku mau. Tak jawab, sorry ye. Lah kelas Pak Harto kursi bupati yang direbutan. Aku lo menteri agama mau. Gus, estu enggak mau jadi menteri agama. Moh. Umpama kula mboten ngaji kali jamaah, aku duwe pondok, aku sok mulang Fahmi dan kawan-kawan, ngaji malah kepenak aku. Kula ngomong kali bunda niku, "Bun, abah ki rasah ngendi-ngendi, uripku wis dijamin karo Gusti Allah. Cukup sampai mati." Soalnya kula yakin, ana cerita ulama niku lucu, wah. Iki wong sing rumangsa sak niki seret rezekine, mangrungokke tenan. Kula matur nggih, dalu niki ngaji kula mboten tek guyon. Kulo rada serius, mode serius nih. Mode serius. Bila perlu mode ngamuk. Rada engko mode bagi duit. Santai duit kok akeh. Terakhir mode mateni wong. Iki bocah-bocah napa nih? Bocah-bocah. Jadi kulo wong mah pesen. Lajeng nyantuni cah yatim kok jadi pamer-pamer kene ngarepe jamaah. Kulo mboten tak setuju. Mesake. Bila perlu disowani. Utawa kon tindak tapi lak menehke aja ning ngarepe Pak Harto aku pesen ya, sesuk awakmu dadi bupati, lak pengen nyantuni bocah yatim aja mau unggahke ning panggung. Kuwi wasiatku. Kula sampe ora mau lakoni awas. Bila perlu diparani ning omahe. Bila perlu bocah kon mangkat ngaji tapi nyangoni engko pas mulih ngamplopi, nyangoni. Niku apik. Kulo niku mesake. Wis amplope ra sepiro dipamer-pamerke ning dhuwur panggung. Niku lak bocah mentale kiri kok tahun ngarep ra diundang. Niku mikir, kok aku ra diundang meneh ya. Lak bocah mentale sugih, kok aku diwirang-wirangke ya. Tak dongake adik-adik sesuk dadi wong sugih kabeh. Luwih sukses dibandingkan Gus Miftah. Amin. Sing lanang bojone sok ayu kabeh. Amin. Sing wedok dadi bojone kiai. Amin.
ompong sangka Prambanan. Amin. Berarti bojone Gus Zahra. Dadi lak sak jajane kaya Gus Zahra niku dadi wong gedhe wis ana dalane. Ciri-ciri wong gedhe niku ora cekak naten ora lara ati. Lah Gus Zahra niku jeneng-jenengan numbah kaya ngono ora bakal lara ati. Niku pengen dadi wong gedhe niku carane niku. Aja gampang lara ati. Kaya kula niku lho, dasar Miftah Gus telek, ora apa-apa. Telek iki sekti. Buktine ora ana wong wani ngidak-ngidak telek. Bahkan telek bisa membuat orang lain pincang. Buktinya begitu ngidak telek, aduh telek. Ning gobloke awake dhewe ngerti telek malah diambung, telek moyo goblok. Lagi anu, Mbak Jaro nggih, kula iki dhewe cerita lucu. Kula mbek nak gaweane ngurusi ayam telure kiai kula. Lah, gaweane ning kandang, jadi tidak selalu bersentuhan dengan telek. Jadi santri-santri sing tangine rodok kawanan niku nyuwun sewu, tak jigokke telek, tak usapke teng irunge. Begitu tangi bingung, kok ambune telek. Ya ning irungmu goblok. Tak critani babagan rezeki niku wis diatur ten kali Gusti Allah. Mila jenengan kudu thayyib, layak balu ila thayyiban niku. Ana kiai ngene lho. Kiai niki gadah keyakinan, pengen mbuktekke wama min dhabatin fil ardi ila alallahi rizquha. Rizki niku wis dijamin kali Gusti Allah. Akhire napa? Kalau memang rezeki itu sudah dijamin oleh Allah, dimanapun saya berada pasti saya bisa hidup. Singkat cerita, kiai niki tindak teng alas, golek gua, gua perawan. Tegese napa? Gua yang belum pernah dijamah oleh orang. Akhirnya bidal, Bu. Lah kopi ini rata-rata kok. Anten ingat mau rata-rata kok. Mbah digaweke apa ora? Urung umum matamu urung umum. Kan mau urung umum lho kaya godhok sepira wae. Gas entek. Bar ngedol tanah kok gas entek. Kayane Bu Perwanti langsung ngene iki. Tak pikir njaluk ngapura, ternyata ora pamer gelang. Pur. Ini tak pikir ngopo. Plelap. Aku yang duwe. Lah wong wedoke gelange wae kaya pengajian ram mungkin tangane mandek. Sobah. Beda kalau sing ibu-ibu nih kok. Katmu tangane dikempit wae. Ora mergo khusuk, khawatir gelang karate ketok. Ngaji. Kopi era teko pur. Semene megah. Yakul matamu kopi kok yakul. Kowe ngerti yakul iki apa? Yakul iki susu kadaluwarsa goblok. Nek wis ndek bojo tuwa, aja mau andani bu susumu kadaluwarsa ora aja. Bu susumu kaya yakul. Alhamdulillah cangkemmu alhamdulillah. Aku ki pengen ngaji serius sama mak guyoni wae. Kok sing nyuguh kopi ki santriku dhewe iki? Lagi panas iki. Sumpah, sangit. Kalau ngombe kopi bukan seger, tapi ah. Teng donya niku sing iso gawe ah mung loro. Siji kopi, loro bojo. Tapi bedone siji, lak kopi ae siji, bojo ae okeh. Kopi ah, bojo cangkeme kae.
Iki adik-adik tak kandani lho ya. Muga-muga sok rezekimu akeh tenan. Engko tak wenehi carane piye? Niki kiai niki pengen buktake ayat wa mamin dhabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Akhire dolan ning alas ketemu gua. Begitu ketemu gua, dia berinisiatif untuk masuk ke dalamnya. Dia meyakini kalau memang rezeki itu sudah dijatah oleh Allah, senajan to ning juwe ning jero gua mesti iso mangan. Akhirnya tenan, mandek nih kok. Kowe karo ndonga tok. Pokoke awake dhewe niki aja nganti lambene kering dari wirid. Mbok selawat, mbok dikir, mbok apa? Kaya bunda niku selawat. Saiso mula pokoke. Kula niku nganggo tasbih niku ora kok mergo kula wong apik mboten. Wis minimal lak nyekel tasbih iki lak cangkeme ora dzikir iki ora pantes. Niku to. Lah kula teng mobil niku lah sing turu malah bocah-bocah niku. Kula niku lah jarang turu. Kula nyekel tasbih niki mung nggih pengemut-ngemut. Mosok nyekel tasbih kok cangkeme ora tasbih. Mosok nyekel tasbih kok cangkeme ora wirid ora pantes. Akhirnya kene mung wirid tok. Allah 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 Allah. Delalah udan. Iyer. Begitu udan di luar gua niku nyuwun sewu, ada kafilah pedagang yang baru pulang dari perniagaannya. Akhirnya nopo? Karena hujan, kafilah pedagang ini mencari tempat berteduh. Ngalor ngidul mlayu golek nggon ngiyup ketemu gua. Yang guanya ini di dalamnya ada Pak Kiai niki wau. Suara jadilan ya. Napa? Oh, macul langit. Ampuh tenan, langit dipacul. Subhanallah. Pokoke kula iki seneng, semakin kata dai mubalig, mun apa mesti bentuke. Jan sakniki iki nyuwun sewu, majelis sing paling diselengi niku mboten majelis pengajian, tapi majelis selawat. Soale ora perlu khusyuk, wonten nggo gendera ngene. Allahu ala Nabi Muhammad, ayo mulai. Sebetan masalah, yang penting gini kok. Mila lah ngaji wonten iki diniati nggih kalih sekalian kalih selawatan, maulidan. Soale lak pengajian iku kadang-kadang lali kalih maulid. Lak maulid biasanya jadi ora pengajian. Tapi aja mung maulid tok. Dadi lak maulid iku mesti ana ngaji, lak ngaji rumesti ana maulid. Padha karo lak wudu niku mesti raup, lak raup rung mesti mati. Lak haji iku wis mesti umroh, lak umroh rung mesti haji. Lak rabi iku wis mesti kelon, lak kelon rung mesti. Banyak terjadi di Kaliurang. Apa? Aku ndelok rupamu ning kono wingi kok ya. Anggota matamu anggota. Penting niku wae. Ampun banding-bandingke sinten kemawon. Jenengan oleh seneng kalih wong, tapi aja ngelek-ngelek wong liyan. Cara gampangnya ten lah. Jenengan oleh seneng kalih wong, lak butuh dielek-elek sing dielek kula mawon. Wong kula niku nyatane saya dielek saya sugih. Kula niku lak dielek seneng, berarti rezeki kula tambah kathah. Jaman bunda niku kapusan sapi 20. Jamake dhewe. Bunda nangis, "Wah, sapine ilang wis ra apa-apa. Kowe kelangan sapi jek duwe aku. Pilih aku pilih sapi?" Lho nyatane bar kelangan sapi 10 niku malah bunda sapi 20 malah tambah sugih. Nah, lucune napa? Sing ngapusi babakan sapi niku tasik wani WA, nembung njaluk duit lah ya goblok to. Wis ngapusi jek njaluk duit. Ya kula fulus senyum mawon, santai mawon. Mung duit wae. Akhire kafilah niki wau mlebu ning jero gua. Begitu nyumet lampu obor kaget ning jero gua ana wong. Akhirnya napa? Otomatis spontan mengucapkan salam. Assalamualaikum. Cangkemmu ki ngopo aku nyontoke. Rasa mau jawab.
Ya jawab salam ki hukume wajib lak kontake pas goblok. Ngaku ki nyeritake kok. Loh, kadang-kadang ngene lho Le, sesuatu sing halal wae ora pantes, ora pas ya aja mok lakoni. Contoh, kula nyetake salam aja mok jawab. Contoh, khotbah Jumat nganggo helm. Kuwi yo entuk tapi ora Covid, orang duwe masker, kotange bojone nggih maskeran. Entuk tapi ora pantes. Pamane Bu Purwanti ngerti wong kere-kere ra iso mangan, malah mlaku-mlaku karo pamerke gelang. Entuk tapi ora pantes, Pur. Ngapunten Gus, kleap-kleap. Nah, awakmu rasa rakuat nek kok bojomu Mas yo gampang wae nganggo dalile Gus Miftah. Diam adalah Mas. Mila bojomu njaluk Mas kowe, diam. Meneng wae. Assalamualaikum. Niki meneng ora jawab. Pengen jawab meneh tak ngoprok lho. Assalamualaikum, ora jawab. Pengen telu. Akhire bakule niki mikir, wong iki ra gelem jawab salamku ketoke mergo keluwen ketoke. Akhirnya apa? Diwenehi suguhan. Monggo Pak, jenengan ra kuat ngomong mergo keluwen niki mesti. Kale bapak niki mboten disiko kale kiai ini. Soale napa? Kalau ada ikhtiar ngambil berarti ada ikhtiar. Urung dijamin rezekine kale Gusti Allah, dijarke mawon, wis men. Bakule niki mikir, ketoke wong iki luwene tenanan, nganti nyendok wae ora kuat. Akhirnya didulang. Begitu meh didulang kiai ini bengok rasa mau dulang cangkemku saya iso mangan dhewe. Aku mengbuktekke bahwa rezeki itu wis dijamin kali Gusti Allah. Ternyata benar. Senajan to ning jero alas iso mangan. Mila kaya awakmu le dadi santri, kowe khawatir iso mangan goblok ta kan. Wis metu wae saka pondok. Apa meneh kowe santri, diajari tahlilan, diajari selawatan, diajari khotbah Jumat. Masa depanmu itu lebih terjamin dibandingkan sarjana hukum, lebih terjamin dibanding sarjana nuklir, sarjana geologi. Ayo, sarjana hukum kan urung mesti dadi hakim, urung mesti dadi jaksa, urung mesti dadi pengacara. Kok awakmu dadi santri metu saka pondok, nasibmu luweh apik tinimbang Esa. Kowe mulih ning kampungmu delalah ana wong mati, Mbah Mudine ra ana, cangkemmu payu. Orang duit-duit belas di dalam bendino ana tahlilan wong mati terus mangan. Jadi ana wong mati ora innalillah tapi santri sing iso ngono kuwi. Esa ra iso. Lho nyatane ning nggih nyuwun sewu, lak kaya kula sakniki kuliah meneh niku mergo nyemangati santri-santri kula. Kula niku lak biyen S1-ne terkendala, mboten rampung. Akhirnya kula rampungke teng Semarang. Saat ini kula kuliah meneh S2 3 kampus lho gagah kula ning IAIN Jogja UIN aku juga S2 jurusane akidah filsafat ngeri Pak Harto akidah filsafat ning Unisula Semarang aku juga S2 program pendidikan ning UNES Universitas Negeri Semarang aku juga S2 program magister seni so gelarku telu. Tahun ngarep aku kuliah S3 jadi so Purwanti nyuruh aku Dr. Miftah Maulana Habibur Rahman ngeri lah si Purwanti gelari SBT Sarjana Bakul Tanah tahun ngarep nih insya Allah aku profesor jadi panggilannya Prof. Miftah bukan profesor, provokator. Faqala mongko ngendika sapa Allah Gusti Allah taala ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibat wa malu sholihan ya ayyuhar rusul he para utusan kulu mangano sira kabeh minat thayyibat saking pira-pira barang kang bagus wa malu lan ngamalo sapa sira kabeh sholihan ing amal soleh. Nomor 1 pengen rezekinya dilancarke kali Gusti Allah mangano panganan sing apik tur halal
Kula bola-bali matur, wong Indonesia niku aneh. Wedi karo panganan halal tapi tidak takut nyuwun sewu. Takut dengan makanan haram tapi tidak takut dengan uang haram. La ono babi zizi. La korupsi olu. Korupsi enak. Mula bendi no berita tentang TV niku isine korupsi tok. Aku diusul kok. Sesuk koruptor kuwi kecekel KPK, tulung digaweke rompi saka kulit babi. Api lho iki. Orang ajar, wedi karo makanan haram tapi tidak takut dengan uang haram. Kula bola-bali kula tak matur to, Le. Jangan takut bajumu kotor, karena yang kotor hanya pekerjaanmu, bukan uangmu. Lebih baik tanganmu kotor, penghasilannya bersih, daripada tanganmu bersih, penghasilannya kotor. Alasan kula mau jadi menteri niku ngeten. Kula niku milih Pak Prabowo, mergo kula ningali bilih Pak Prabowo itu wis cukup. Mergo wis cukup mimpin negara mesti iso bener. Soale napa? Duwite wis turah-turah. Wis ora mikir golek duit. Lah kula matur, umpama sesuk duit kula wis kaya jenengan, Pak. Urip kula wis ra kepikiran duit. Bojo kula, anak kula, santri kula, bila perlu jamaah kula kabeh wis makmur. Aku dadi menteri baru gagah. Tapi lah saya aku dadi menteri agama, waduh repot. Aku rung dadi menteri lho, Sleman rawane ngundang. Oh, apa meneh aku dadi menteri? Tambah ra kuat ngundang meneh. Ra kuat Pak Harto, ra kuat Pak Harto. Aku lak sok wis dadi wong sugih Pak Harto. Sleman ngundang aku rasanya ngoni Pak Harto. Bila perlu awakmu tak sangoni Pak Harto. Dadi aku ngundang bupati, saudara Bupati Harto silakan ke pondok. Dadi dhek teko ki rasane go apa-apa. Bila perlu tak takoni, nyoh tak sangoni. Kowe korupsi sampluk cangkemmu ngono. Janji aja korupsi ya Pak Harto ya. Hati-hati, cangkemmu ki mandi. Wa qala ta'ala. Lan ngendika sapa Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina, he wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kulu mangano sapa sira kabeh min thayyibati saking pira-pira baguse, saking pira-pira baguse barang ming toyibati saking piro-piro baguse ma barang rozak nakum kang paring rizki sopo ingsun ing sira kabeh kon mangan sing apik. Mula hati-hati nggih, ibu-ibu niku lak rewang niku pastikan jenengan icip-icip daharan niku wis oleh izin sangka sing duwe omah. Kadang-kadang awake dhewe niki kurang teliti. Rewang ngene tanggane gawe lemper. Sing duwe omah urung mangan, sing rewang wis warek. Bahkan kadang-kadang gawe lemper sing duwe omah rong mangan, sing rewang wis gembol mulih. Nggih napa mboten? Sing seneng gembol mulih niku biasane jilbabe coklat. Sing jilbabe ireng insyaallah luwih parah. Lah bojoku jilbabe ireng. Bojoku kira tau rewang, tapi takon nyumbang. Mila hikmahe ana wong sugih ana wong kiri niku niku. Wong sugih niku lek ana tanggane ewoh ya ndang nyumbango sing akeh tanpa ngenteni undangan. Wong kiri ya nyumbang kelawan tenagane. Tapi nyuwun sewu baik wong sugih napa wong kiri kudu diperlakukan sama, sama-sama baiknya. Aja luwih mentinge wong sugih tinimbang wong kiri. Nyatane sing sregep urun tenaga niku biasane malah wong kiri. Contoh lak awakmu lara niku sing tilik, sing sregep tilik niku wong kiri. Awakmu mati sing gelem ndudah kuburan niku wong kiri. Sing sugih ungkang-ungkang tak kandhani kon jenengan mantu niku nyuwun sing gelem isah-isah piring niku wong kiri napa wong sugih? Wong kiri. Wong sugih ra gelem isah-isah.
Nek lak wong kiri teko kon nunggu ning mburi ning isor godhong gedhang. Lak sing sugih dimulyak-mulyake. Lak sing sugih ya Allah jan kopi cangkire apik. Lak sing kiri ya Allah es teh taleni karet. Aja sia-sia karo wong kiri. Wong kiri niku cangkeme mandi hati-hati. Mila programe Pak Harto sesuk nyuwun sewu harus mengentaskan kemiskinan. Tapi insya Allah di Sleman kemiskinan telah menurun. Menurun dari orang tuanya kepada anak-anaknya. Semoga-moga sok kabeh sugih kaya Bu Purwanti nggih. Jadi sesuk tahun ngarep pengajian karo Gus Tah kabeh wis ngene-ngene kabeh. Summa dzakara rajula yutilu safara ashafa aghbaro yamuddu yadai ila sama ya rab yamuddu yadai ila sama ya rab sampai dua kali ya rab niki citane ngeten. Summa mongko kari-kari dakara nutur sapa Rasulullah ar-rajula ing wong lanang yuti lukang dawaken sapa rajul as-safara ing pelungan iki ceritane wong lanang minggatan lah kaya gojaran niku minggatan larono jadwal pengajian ya minggatan ziarah kubur jadi lak jenengan niku niteni status WA-ne gojaroh niku lunga ziarah niku mboten kok mergo tresno kalih wali niku mboten ya mergo rande kegiatan niku lho asine. Oke, senengane minggat kaya Pak Harto iki meh minggat ketok. Monggo katuran Pak Harto. Matur nuwun. Salam. Sesuk dadi bupati ra pengajian dhewe gebuk tenan kok lho. Allahumma bupati yo wae. Tapi tak dongake. Umpama pantes jenenge Gojaro tak calonke dhewe kok. Bener rada pantes lho. Calon Bupati Sleman. Imam Syajarah. Pantes lho. Tapi wedi ku mlebu TPS arep nyoblos lho kok kaya ngene iki ra sida dicoblos yo. Tak ulangi iki. Jadi ngaji model ngoten iki jamaah iki wis iso nampa ya Gus ya. Ngaji kitab wis iso nampa. Asalkan ngaji ini rodok kendir gitu loh. Tak ngaji kitab serius banget yo. Mumet dah sih. Saya ngaji mumet apa nasi ngurungok gitu. Jadi lah ngaji kitab ngoten iki jenengan tasik terhibur apa mboten? Lah ora wis mulya wae mulya ora apa-apa. Kowe iki yo ora nyangoni nyangoni Purwanti kok. Purwanti tanahe payu nyangoni Kiai Dinyang. Murah Dinyang. Alasannya sederhana, wali santri matane, matane ana. Aku mau begitu ndelok undangane lho. Kono Gojaro barang. Waduh, apes ya aku. Mulih pacek dhisik di Gojaro ya. Pokoke bojo kula lho, bundan sampe takon. Bah, jenengan kok sayang men to karo Gojaro, men ketemu kok nyangoni. Ya piye, Bun? Bun daripada aku maling, Bun. Men aku ya ngono to. Tau peni sak uripe pokoke. Ya soalnya bunyai-bunyai sepuh niku jenengan rong ngerti bunyai dal diri jaroh niku tiap kaya kula Gus jaroh mangopeni ibunya yang gedong kuning niku Gus jaroh mangopeni Mbah Dalwari Gus jaroh mangopeni kula iki mbiyen batin kok wong-wong tuwa kuwi kabeh nitipi ning aku ki ngopo to ternyata sing kuat ngopeni Gus jaroh ki namung kula liyane ra kuat minimal kuat napane mentalnya ra kuat duwite lah kira-kira nah kula lak kuat kabeh. Summa dakara rajula yutilu safara. Summa mongko kari-kari dakara nutur sapa Rasulullah ar-rajula ing wong lanang. Niki critane Kanjeng Nabi nyritake wong lanang. Yutilu kang dawaken sapa rajul as-safara ing pelungan. Niki minggat ra mulih-mulih. Ash'atha. As-asa iki apa? Kang acak-acakan rambuté. Cara basa Jawane acak-acakan iku napa? Mawut kaya rai mudil
As-asa kang mawut acak-acakan rambuti. Ahbaro tur bleduken. Ah iki istilahe bleduken iki napa nggih? Napa? Letek bener. Saya ngomong letek pakai duit. Siapa mau? Bener. Arin-rin pakai duit. Iya bener cangkemnya letek. Di dompetku, di dompetku. Pas lagi. Akbaro gak artinya letek bener. Bledukan gitu letek. Kayak rupamu. Nih pakai duit karo wong letek lagi. Pas lagi. Awakmu. Wes ngono bayar rasa munggah. Munggah barang. Tenang duit gue oke. Wow, anyar-anyar mana? Namanya Sinten? Sinten? Imam Suryono. Kok Imam Sajarah? Dalamnya pun di dalamnya. Oh, pakem. Oh, pasien ini jelas. Nyambut damelnya tamu di Masur. Pabrik tegel. Pabrik tegel. Kau di tegel kunci lah. Benar. Kau tegel kunci. Apa enggak joglo apa soalnya? Joglo sokone gede ini 50 senti ya sekaman moga-moga aku satu kutegel kuncimu. Amin. Weh karyawan apa bos? Oh karyawan nanti lewat saya agut, saya aja gus dapat potongan. Oh tukunya lewat awakmu alah-alah bolehnya maklar barang wikis rabu itu karo Gus Jaroh wikis Gus Jaroh itu lo ampuh kabeh di maklari pedus ya di maklari Gus jadi maklari, Habib jadi maklari. Pokoknya halal loh. Isinya orang atau saya gue. Nah. Siapa njaluk duit? Sing ngacung malah tak wene. Mbak-mbak njaluk duit. Sorry, saya enggak pernah mau ngasih uang kepada perempuan. Maunya ngasih nafkah. Iya. Nafkah matamu, nafkah. Coba adik-adik maju. Yang hafal nama 12 bulan Muharram, bulan Hijriah. Tak kasih uang. Berani adik-adik? Ana sing hafal apa ora kuwi? Tak duit 500.000. Yo wis sak bulan 50.000, 600.000. Ana sing ngapal iki kuwi. Kene-kene, tak ajari cara ngapalke bulan Muharram sing gampang. Niki awake dhewe duwe tangga loro, tangga tengen, tangga kiwa. Cara ngapalke bulan ngeten. Tanggane tengen jenengan ana telu, tanggane kiwa jenengan ana telu. Sing tangga tengen iki sinten jenenge? Musa, Roro, Juju. Sing kiwa namine sinten? Rasha, Rasha, Dudu. Giling-gilingen. Tangga sing tengen namine sinten? Musa, Roro, Juju. Mune Muharram, sane Safar. Rone Rabiul Awal, ro nomor 2 Rabiul Sani, Juju Jumadil Awal Jumadis Sani. Sing kiwa Rasha Rasha Dudu. Ramadan nyuwun sewu Rajab, Saban, Ramadan, Syawal, Dudu, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Gampang toh? Musa, Roro, Juju, Rasha Rasha Dudu. 200.000. Wis tak ajari kok. Wani lho. Oke, wani ge. Mung akhire nene, rene. Cang ganteng rene. Tepuk tangan dong untuk adiknya. Rene. Calon kiai. Inilah dia adiknya Syamsuddin. Mik. Namanya siapa sayang? Ragil. Ragil. Oh, kamu anak terakhir. Enggak juga sih. Enggak juga. Kenapa namanya Ragil? Kurang tahu. Oh, kurang tahu. Kamu dari mana, Nak? Dari Sinar Melati. Sinar Melati. Masih punya orang tua? Masih. Masih. Bapak Ibu masih ada? Masih ada. Kamu kelas berapa? Kelas 1 SMA. SMA. Cita-cita pengen jadi apa? Presiden. Presiden Republik Indonesia. Ragil. Aduh. Oh, gue malah kelingan banci Jerman gue. Korban TikTok cah iki. Tobrut iki. Apa Ragil? 12 bulan Hijriah. Pertama Muharram, kedua Safar, ketiga Rabiul Awal, keempat Rabiul Tsani. Terus
Kelima. Kelima Jumadil Awal. Enam. Keenam Jumadil Sani. Ketujuh. Royo. Syakban. Rojab. Terus. Syakban. Ramadan. Syawal. Dzulqa'dah. Dzulhijjah. Iya, apik. Telung atuh sewu. Kamu kalau tak kasih uang untuk beli apa? Ngomong top up FF tak ajar. Woy. Gak main game. Gak main game. Untuk beli apa? Ditabung apa dicelengi? Tabung. Dar, jangan dicelengi, ditabung. Kenapa? Karena ada bayi tabung, gak ada bayi celeng. Oke, tolong atas saya. Ya. Sampeyan njaluk duit. Santri putri, tak tanya bisa jawab tak kasih uang. Santri putri. Sebutkan nama pahlawan dari Yogyakarta. Ayo, sama saya cawedok. Gue ngomong Gujaroh tak ajar gue. Orang mati ya pahlawan. Kayak mambing aku nih Semarang, sebutkan nama lima nama pahlawan. Satu, Megawati. Lah jiloko ya gue. Pahlawan apa ya gue? Ayo, namanya siapa di? Maisy. Siapa? Maisy. Pakai N enggak? Mesin. Berarti bojone Arya Kamandanu. Mesin dari mana? Dari Bantul. Kamu kelas berapa Mesin? Kelas 6. Cita-citanya pengen jadi apa Mesin? Enggak, pakai mic. Apa cita-citanya? Enggak punya cita-cita. Aduh, nduk. Boyo duwe cita-cita sing mulia pengen jadi istri keempatnya Gus Jaroh. Masa orang ada cita-cita gitu, masa kamu gak pengen jadi apa gitu? Oh belum tahu. Pengen jadi polisi, tentara, guru, dokter, copet. Apa? Belum tahu. Mendasku. Nah, sebutkan nama pahlawan dari Yogyakarta. Jenderal Sudirman. Sudirman kira ilan yang pilih? Nanti Purbalingga. Di Jogja itu ada pahlawan ngongeng guanteng nganggu belangkon kaya Gus Miftah. Siapakah dia? Pangeran Diponorogo. Pangeran ya Allah bun, Pangeran Diponorogo tenan iki lho bun. Santrine sapa iki bun? Pangeran Diponegoro. Kamu tahu kenapa Pangeran Diponegoro pakai belangkon? Nah, karena kalau pakai helm dikira Gojek. Kok iso melu-melu Pangeran Diponorogo lho. Pangeran Diponegoro niku santrine Mbah Gus Miftah, santrine Ki Ageng Hasan Besari. Ngaji pertama kali ning Ponorogo. Pas jaman kuwi jenenge urung Pangeran Diponegoro. Tapi namanya Abdul Hamid. Nama Jawanya Ontowiryo. Ngerti? Sangka Ponorogo ngaji kitab kuning teng Kartosuro, kalih kiai jenenge Kiai Taftazani. Kemudian ngaji kitab Jalalain teng Mbah Ahmad Baidowi Purworejo Magelen. Kemudian ngaji kitab hikmah kepada Mbah Nur Muhammad Ngadiwongso Magelan. Nama komplitnya siapa, Nduk? Kamu nanti kalau bisa menirukan nama komplitnya Diponegoro, enggak cuman 200.000 tapi 1 juta. Rungono. Nama komplitnya adalah Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Ontowiryo Mustahar Heru Cokro Senopati Engaloko Sayyidin Panotogomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Gua Selarong Pangeran Diponegoro. 1 juta. Siapa jenenge? Diponorogo. Kalau tak kasih uang untuk beli apa?
Tabung. Tabung pinter. Bisnya 250. Hasil menjawab di Ponorogo. Yuk. Solehah ya. Sama-sama. Dan di Ponorogo, di Ponorogo. Teng kalasan niku Gus Jaro, niku ana kiai biyen dadi gurune. Pinten niku Ki Hajar Dewantara. Namine Kiai Zainuddin. Niku makame teng kalasan, tapi kula goleki makame kula ketemu. Ki Hajar Dewantara niku asline santri. Nama aslinya itu malah dilali aku. Suryadi Suryoningrat. Niku asline santri. Tapi kesantriannya itu disembunyikan. Karena lak konangan santri dipateni karo londo. Suwardi Suryoningrat. Akhirnya punya slogan yang sangat terkenal, ing madya bangun karso, ing ngarso sung tulodo. Ing madya bangun karso tuturi handa. Ngomong ngentut mburi bahayane tak ajar. Suwardi Suryoningrat. Niku sing gawe Taman Siswani. Niku nama asli dari Ki Hajar Dewantara. Kathah sejarah-sejarah santri niku kathah. Mila dadi santri kudu pede nih. Santri iso dadi presiden, Gus Dur. Santri iso dadi gubernur, Bu Kofifah. Santri iso dadi wakil gubernur, Gus Yasin. Santri iso dadi wakil presiden, Kiai Ma'ruf. Santri iso dadi Kiai Viral Kendir. Apa-apa. Di dunia ini yang tidak boleh dilawan cuma tiga. Satu orang berharta, dua orang berkuasa, tiga orang gila. Dan Rufi Al-Qolamu Ansalasin, hukum itu tidak diberlakukan atas tiga macam golongan. Salah satunya siapa? Orang gila sampai dia sembuh. Menolak jenengan ragilem sholat, ragilem poso, ragilem sodako, ragilem haji, gampang dadiyo wong. Mangkat karo Suryono ning rumah sakit jiwa pakem. Budal sur. Oke, tak ceritake malih. Ana Kanjeng Nabi cerita wong lanang. Lunga ora mule-mule, rambutnya gelupet. Apa mau bahasa sutrane mau? Ledak. Yamudu yadaihi. Yamudu kang dawaken sapa rajul yadaihi ing tangan loro ne rajul ila samai maring langit. Tegese ndonga. Ndonga. Dadi lak wong Wahabi ki ngomong ndonga ngangkat tangan niku ana dasare salah. Niki ning ngarepe Kanjeng Nabi ngangkat tangan. Nggih mboten apa-apa. Ndonga niku ngeten. Karena yamudu yadaihi ila sama niku artine ngeten, ora kok ngene, ngeten. Ya mudu ya dai ila sama. Kan berarti ila sama ngene. Lah ngene ilal waji maring raimu. Ila sama. Kemudian apa yang dia sampaikan? Ya Rob. Duh pangeran. Ora mung pisan. Ya Rob, duh pangeran. Wa mat amahu hale utawi panganane rajul iku haramun haram. Wa masrabuhu utawi ombenane rajul iku haramun haram. Wamal basuhu lan utawi penganggone rajul iku haramun haram. Wa hudiya bil haram. Wa hudiya lan den kebaki sapa rajul bil harami kelawan perkara sing haram. Dadi nyuwun sewu, wong niki gaweane ndonga karo Gusti Allah, tapi napa? Panganane haram. Ombenane haram. Pakaiane haram, awake dikebai perkara sing haram. Apa kata Nabi li? Fa anna yustajabu lahu. Lak ngene ceritane, fa anna mongko ing dalem kapan yustajabu dan sembadani lahu sapa raja. Lak carane panganane haram, ombenane haram, pakaiane haram, awake dikebai perkara sing haram, nyuwun sewu. Lak cara ngene, kapan dungane bakal dikabul? Mila nyuwun sewu, Bu. Lak pengen dungane dikabulke,
hindari perkara yang haram. Termasuk aja sekali-kali nyampur perkara sing halal karo sing haram. Idza jtama'a bainal halal wal haram ghulibal haram. Katakan saiki. Ini kaidah usul fikih. La ono sing halal karo sing haram dicampur. Niku sing menang sing haram apa sing haram? Sing halal apa sing haram? Sing haram. Contoh paling gampang ngeten. Daging sapi sak kental dicampur karo daging babi 10 kilo. Niku dadine daginge halal apa haram? Halal apa haram? Haram. Ono vodka sak botol. Nyuwun sewu dicampur karo Coca-Cola sak liter. Niku dadine halal apa haram? Sing menang Coca-Colane napa vodkane? Sing menang ciune napa sprite? Ciune. Lah bahasane bajaro cifas, ciu plastikan. Jadi iki Bu Purwanti iki lan jenengan duwe bondo dipisah tenan. Aja nganti duitmu sing halal dicampur karo sing haram. Kula-kula iki bola-bali ngomong dan iki mantan polisi tak kandani. Kaya kanca-kanca polisi kula kandani tenan. Lah iso iki gajimu pokok kuwi langsung ditransfer ning anak bojomu. Lah sing lain-lain aja dhisik. Aku ora ngomong duit lain-lain haram ki ora. Lah kula dhewe ngeten, Pak. Kula niku lah oleh duit cilik-cilik langsung tak kakek bunda. Ora kok kula pengen bunda tak wene sing cilik tok mboten. Ana rahasiane. Tapi lah sing sifate gede-gede kula dikontrak karo perusahaan 1 miliar, 2 miliar. Niku ora mungkin marang ngene bunda. Langsung mlebu ning yayasan. Untuk kebutuhan yayasan. Tapi lah cilik-cilik kadang sowanan niku Gus. Kan kadang-kadang jamaah ngeyel, Gus minta ora usah salam tempel. Kadang-kadang ana jamaah niku sowanan tempel 50.000, 100.000. Niku langsung kula aturke bunda. Tujuan kula napa siji? Supaya bunda kuwi kelingan. Tumbuh darah dan dagingnya itu ada sumbangsih orang miskin. Kowe rasa gaya bun. Kowe iki uripmu, getihmu, dagingmu itu ada sumbangsih dari orang miskin. Kok ana jamaah moro nggawa lemper nggawa jadah. Raketang titik Gus, bunda niku kula keng nyakot. Kudu mau pangan raketang titik. Supaya kamu ingat, awakmu ki urip ana sumbangsih wong kene. Tapi lah gede nyuwun sewu. Malah bisa jadi belas mboten ngerti, langsung mlebu ning yayasan nang Mas Aris. Maksud kula ngeten. Awake dhewe niki ngeten, Dan. Nabi Sulaiman niku nate diparani karo Ratu Balkis. Nggawa emas bergerobak-gerobak ditolak. Tapi ana semut tahu matur nuwun karo Nabi Sulaiman nggawa gula siji malah ditampa. Nabi Sulaiman niku lak iso ngerti bahasane semut. Saiki ana meneh. Ina makali makali rahmatan. Sing iso nerjemahke mung Fadil iki. Niku critane ngeten kan. Ana Nabi Sulaiman niku liwat ajeng perang, ngliwati lubang semut. Begitu Nabi Sulaiman numpak jaran, semute niki rajane ngomong, kabeh do mlebu ning leng. Sulaiman arepe lewat. Nabi Sulaiman krungu. Akhirnya Nabi Sulaiman membelokkan pasukannya tidak nginjak-nginjak semut. Semute seneng, mergo seneng, semute pengen matur nuwun karo Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kula matur nuwun teng jenengan, jenengan mboten ngidak-ngidak kula lan bolo-bolo kula. Piye carane matur nuwun? Kula nggawa gula siji, ajeng kula aturke teng panjenengan. Akhire semute nglembet dari kaki masuk kemudian ke mulutnya Nabi Sulaiman, begitu cedak gulane dicemplungke teng tutuke Nabi Sulaiman. Mang bayangke. Emas sing kathah ditolak, gula siji ditampa. Iku tegese napa, Gus Jaro? Awake dene ora kena tomah. Mila jenengan pirsani. Gus Miftah niku paling ora seneng pengajian transit. Soale kula mangkat niku weteng kula wis marek. Duit kula wis kathah. Dadi ora perlu tomah. Ora perlu tomah. Soale ana undang-undang al-alimu idza tamaa la yaqulul haq. Wong alim senajan to alim kok duwe rasa tomah niku ora bakal iso ngomong bener. Kula ngene-ngeneke ke pejabat kaya Pak Hardo, nggih santai mawon. Wong kula ora ngarep-ngarep amplop saka Pak Hardo. Kula ngaji diundang presiden nggih biasa mawon. Malah kula wingi diseneni kali Pak Jokowi gara-gara buka teng istana
kula ngajine mboten los rodok tak batesi mergo kula mboten penak teng istana, malah diseneni karo Pak Jokowi. Gus, kok ngajine mboten los kaya biasane? Soalnya Pak Jokowi niku nyuwun sewu, lak radi napa? Kata masalah napa pripun? Niku ngundang ngaji Gus Miftah. Napa menawa sesuk Pak Prabowo, AKBP, aku kiyainya Bapak Prabowo. Gus Jaro rasa ketepuk tangan, mau milih Ganjar kok. Tapi saat ini sudah tidak ada 01, 02, 03, yang ada Persatuan Indonesia. Karena Pak Prabowo itu tidak hanya presidennya pemilih 02, tapi seluruh rakyat Indonesia. Lalu ngomong, moga-moga Pak Prabowo sehat. Jam siji. Ngaji kitab niku bosen nih, maksudnya jenengan seneng. Wis kula wis janji pokoke saniki ngajine ngoten niku men bajaro nggih. Karo buka kitab. Paham karo murah. Wong jenengan niku ngaji kali kula mangkat jam 7 wau, kok mulih jam iki jam 11, kok ora paham blas. Kira-kira jenengan ana pahalane apa mboten? Ana. Ana manfaatnya apa mboten? Wajibe niku ngaji, ngalim, paham niku mboten wajib. Wajibe niku budal. Soal jenengan mboten paham mriku ngaji niku mboten wajib. Mila kok santri rumoso goblok ora apa-apa. Kowe ning pondok bisa jadi santri sing paling goblok sak pondok. Tapi begitu mulih kowe iso paling ngalim. Soale napa? Sak desa sing mondok mung awakmu dhewe. Ngono, Pak. Dadi jenengan mau mangkat jam itu mulih jam 11 kok ngaji kali kula belas mboten paham, ora masalah. Tetep ana manfaate. Siji jenengan gugurke kewajiban nomor loro manfaat nggih bojomu ning omah. Soale selama mau tinggal pengajian suamimu terbebas dari penderitaan. Ora ana sing ngonek-ngonek iki aku. Wis, mungkin mulih, nggih, langsung tawani bojone. Ayo, Pak, icilik. Pahala niku. Matur nuwun Bu Purwanti, jenengan iso gawe seneng wong sakmene mbane. Sing sapa wonge gawe seneng wong ning alam donya bakal digawe seneng kali Gusti Allah teng akhirat. Niku ya ana hadise, Bu. Dawuh Kanjeng Nabi napa? Man nafasa an mukminin kurbatan min qurabi dunya, nafasallahu anhu kurbatan min qurabi yaumil kiamah. Iki, Bu Purwanti. Dadi awakmu ngetokke ragat dalu menika wis ora apa-apa, ora ana 10% saka tanahmu. Man utawi sapa ne wong? Nafasa iku nafasa ngilangaken sapa man an mukminin saking wong mukmin kurbatan ing kerupekan min qurabi dunya saking pira-pira kerupukane masalah donya. Nafasa mongko ngilangake sapa Allah Gusti Allah anhu saking man kurbatan ing siji kerupekan min qurabi yaumil kiamah. Dari kerupekan hari kiamat. Dadi jenengan gawe seneng wong sakmene mbane sesuk ning akhirat awakmu bakal digawe seneng karo Gusti Allah. Apa meneh awakmu iso gawe seneng Gus Jaroh, awakmu bakal disenengke teng akhirat. Piye carane gawe seneng Gus Jaroh? Amplope ditambahi. Tak goleke, guys, tak goleke. Tak kula mboten sah jenengan tambahi, mung pokoke ya ora jelas. Tak teruske ya wis iki. Wa man yasara ala muksirin, wa man utawi sapa wong yasara iku yasara gampangake sapa man ala muksirin ing ngatasi wong kang kangelan. Yasara mongko gampangake sapa Allah Gusti Allah alaihi ing ngatasi man fi dunya ing dalam dunya wal akhirah lan akhirat. Mila nyuwun sewu, la iso niku gawe gampang urusane menungso. Aja gawe susah. Ana lurah apa ora iki? Lurah pun di lurah. Pak Lurah pokoknya lah ono rakyat ki ngurus pengen buka per, apa persil, gawe KTP, digawe gampang aja gawe angel-angel. Ngurus BLT digawe gampang. Jenengan niku lah sering dicurigai kalih masyarakat siji soal BLT. Aku ora keduman lho ngopo kalau lurae BLT ini didume dulurke dhewe ngono. Niku suudon niku. Niku kadang-kadang bener. Lah niku suudon malah. Ning lurae seneng sakniki. Masa jabatannya diperpanjang 8 tahun. Perpanjangan jabatan 8 tahun kok pengajian mung numpang, mbok ngundang dhewe. Pokoke digawe gampang wae lurah. Ora kuat bayar Gus BPJS. Bila perlu neng kelurahan tanda tangan dhewe gawe SKTM, surat keterangan tidak mampu. Pokoke digawe gampang wae lurah. Kaya kula sering ngomor polisi nih, polisi iki gawe SIM mbok digawe gampang ora usah dingel-ngel. Gawe SIM tese kok wangel.
Melo Pak Kapolri langsung meratifikasi proses membuat SIM. Kayak aja tes gawe SIM kayak dalane piye le? Ngene iki lho dalane ngene. Iso kok ngendi dalan kok kaya ngono. Sak ngerti ku dalan iki menggoke mung pindho laranganan ngiwo. Lah tes ning kantor polisi kaya Pak. Kaya bola ruwet tak kandhani ngene. Kuwi jangankan awake dhewe, polisi dhewe lho tes ra bakal lulus tak kandhani. Nggih napa mboten? Andiani kok. Begitu tes ora lulus, akhirnya ana polisi nakal marani, "Pun Pak, mbon sa tes kula gawe kesin. Carane pripun?" "Wani pira?" Sing rusak iki ya. Caluk-caluk iki lho. Kula Pak Kapolri bener meratifikasi cara pembuatan SIM. Tapi lah polisi sing paling nyebahi siji, polisi Ciluk, Pak. Lampu merah belok ngiwa. Neng, moro-moro. Iya. Bajingan aku. Waget ya ngono kuwi. Aja. Saniki nyuwun sewu, tilang niku lho, operasi zebra ya, lalu lintas kuwi ana undang-undange. Salah satunya napa, Pak? Rawat. Ana apa niku jenenge? Ada plang pemberitahuan 50 meter sebelum operasi. Di depan ada operasi lalu lintas. Ora kena ndelik-ndelik. Kuwi lho ndelik-ndelik iki polisi apa setan? Akan Milo, alhamdulillah di bawah Pak Sigit nih polisi sekarang luar biasa. Tingkat kepuasan masyarakat 85%. Tapi gini gua, wow, sing sering kena fitnah niku polisi lalu lintas. Termasuk biyen, polisi ngawur. Pakai naik motor harus pakai sepatu. Itu bukan peraturan, tapi himbauan. Tak pengen ngerti jenengan. Napa diimbau pakai sepatu? Karena survei membuktikan orang yang menggunakan sepatu ketika terjadi insiden atau kecelakaan itu lebih ringan madorotnya dibandingkan yang pakai sandal. Gimana? Ini ku imbauan. Lagian polisi ini ku wedi lak sing numpak motor wong wedok nganggo sandal. Soale lak ditilang berpotensi sandale nggih napuki cangkeme polisi. Lah wong wedok niku kadang-kadang rating iwa belok kanan kok. Kadang-kadang belas orang rating moro-moro belok. Wus ngono kuwi kok. Gumun nau. Nek diloki ya nesu. Yo malam wong wedok. Iya wong wedok aku ngono. Salah ngegas. Biasanya jadi bape ping. Wes niki tak bacake sing penutupane iki dene. Wa majtama'a qaumun fi buyutin fi baitin min buyutillah. Yatsluna kitaballahi wa tadarusuna bainahum illa nazrat alaihimus sakinah. Niki sing jenengan rawuh dalu menika. Mila sing mulih ya karepmu ora kebagian iki. Wa majtama'a lan ora kumpul sapa kaum-kaum fi baitin ing dalem omah min buyutillah saking pira-pira omahe Gusti Allah termasuk majelis pengajian. Yatluna hale maca sapa kaum kitaballah ing kitabe Gusti Allah rupane Al-Qur'an. Wa yatadarusunahu lan padha ndres belajar sapa kaum. Sapa kaum ing kitab bainom ing dalem antrane kaum illa nazalat alaihimus sakinah. Masyaallah Gus wong ngaji. Mila wong ngaji niku kudu ana Qur'ane. Mila dibaca dengan pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Kok pengajian ana kitabe Al-Qur'an diwacake? Napa? Illa nazalat alaihimus sakinah illa nazalat kecoba wis temurun alaihim ing atase kaum as-sakinah apa antenge ati. Bu jenengan pengajian ini hati ini anteng apa mboten? Hati ini ayem apa mboten? Ayem lah pengajian hati ini orang ayem yang salah pengajian ini apa hati ini? Hati ini bodoh karun jenengan makan sate cangkeme sariawan sate rasanya jadi raina yang salah sate ini apa cangkeme? Jenengan dandan medaan orang roto yang salah yang kudu dibenerke wedake apa kocone yang diantemi? Oh kocok goblok salah yang dibenerke kudune raine. Kok kaya Bu Purwanti ngaco, kok iki kandel separo, tambahi sing separo. Tambahi iki wah, sing tengen kurang kandel tambahi meneh. Akhirnya kaya papan tulis melaku. Kelak dandane sing tipis-tipis mawon terus kandel-kandel. Biasa-biasa mau. Ayu-ayu. Payu-payu. Wong wedok iki lak raine ku wandel no padake kula malah bingung. Iki rayu apa papan karambol? Ya ada adik-adik santri ndek ya, wis ayu mergo wudu luwih sahdu tinimbang ayu mergo gincu. Yeah.
wis rasa macam-macam lah. Kaya Gojaro niku lho nampa apanane. Ora sah cangkeme dikeki bekel ora pantes. Mosok Gojaro cangkeme nganggo kawat kan ora pantes. Aku Gojaro nganti nganggo kawat cangkeme aku khawatir. Kawat jemuran ning pondokku iso ilang kabeh. Wis disyukuri mawon. Nyatane Gojaro ngoten nggih payu. Kaya bunda, bah kawat gigi yuk, moh. Kowe nganggo kawat gigi tak cipok iso nyantol cangkemku. Zizi merongkos gitu syukuri. Wong merongkos niku untunge kathah. Lomba melayu yo malah juara. Sikile rong finish untune wis finish. Tapi sing bayar numpak motor mesti ditilang polisi. Lampu merah ngelanggar terus. Ayo kabeh hatine ayem, nggih. Mbok sing kebagian snack, ora kebagian snack kabeh hatine ayem. Lan jenengan tenan urip ora duwe beras, beras ra iso mangan, mang dolan teng pondok, njaluk bunda. Bun, kula ora tuku beras, ora iso tuku beras. Tak tuku iki. Mong beras wae. Aja nganti jenengan keluwen. Kok jenengan umpamane ora iso mangan blas, mang maro ning pondok. Ayo nangis bareng. Pokoknya Bu Perwanti kalau esok Jumat nih kok sedekah tambah ibu, gak Jumat. Santai wae le. Nomor siji atine ayem, sing gelem makan ngaji, ngrungokke Quran, ngrungokke pengajian deres. Nomor loro napa? Wa ghasiyat humur rahmat. Wa ghasiyat lan ngliputi hum ing kaum apa rahmat? Pira-pira rahmate Gusti Allah. Sedaya sing rawuh dalem menika pikantuk rahmate Gusti Allah. Amin. Wa hafadhumul malaika wa hafad lan ngepung hum ing kaum. Sopo al malaikat para malaikat dalu menika cedake Bu Purwanti desa meniki dikebaki kali para malaikatipun Gusti Allah. Amin. Sening kono malaikat pembagi ilmu, amin. Sening kono malaikat pembagi rezeki, amin. Sening kene malaikat pembagi jodoh, amin. Sing teng mriku malaikat Izrail, amin. Umpama wong mati iki urut abjad no bahaya ya. Nah, Purwanti ya mati ini tengah-tengah wong P kan. Sing jenenge A ya modar dhisik iki. Sapa sing A, sapa sing A? Agus iki mati dhisik ya Agus iki. Urut abjad kok. Mela lak iso anakku tak jenenge Muhammad Z. Ora mati-mati. Bingung. Mela teng Indonesia niku wong sing saudara niku sing paling kathah niku loro. Nomor 1 Megi Z. Udure okeh, Megi A, Megi B, Megi C, Megi D sampai Megi Z. Menurut Pak Kiai Zainuddin, Zainuddin MZ, MA, MB, MC, MD sampai MZ. Tapi ndelah mati niku ora kudu urut abjad. Lah yo, lah mati niku urut ganteng, enggak mungkin aku mati dhisik dhewe. Lah mati urut elek yo sing mati dhisik dhewe sapa? Sapa ngomong Gus Jaroh ora digebuk luwih ngawur, ora sopan. Ngomong kok waton pas. Pak mati iku urut ayu ya, sing mati dhisik dhewe ya. Sopo ngomong bunda wae, ndongake bunda mati piye tak ajar kowe. Wis bunda niku kula sayange ra umum. Niku kula wae ana penelitian anyar. Jadi ternyata bau kentut seorang bau kentut itu salah satunya bisa tolak kanker. Fungsi dari bau kentut. Mila ana wong kentut, kowe aja mau hindari. Bila perlu mau serot. Lah mila kula wingi ngomong kali bunda, bun, jangan-jangan biyen awakmu ki kanker jarang tak entuti ya. Saiki mbendi no lebok selimut duwat ana. Yes. Pokoke ana wong kentut aja mau pisui. Niku untuk mencegah kanker. Duwat. Jadi romantisme seorang laki-laki itu ketika kentut sebanter-banternya di hadapan istri. Tapi kok istri kentut di hadapan suami niku kurang ajar. Lha niku tenan. Lah wong lanang niku ngentute banter ya lumrah wong cedak emik. Baru paham. Ataupun abang ngentute banter abun, banter. Tapi entut kula niku belas ora mambu. Ayo, bocah-bocah takono sopirku ajudanku, bojoku. Entut kula niku belas ora mambu, mbok banter ya kaya apa. Kadang-kadang sing mambu niku sing malah sekra banter, sing pesen malah banter. Soalnya katut ampase.
Gus, Gus, kalau ngomong kalau kelingan Gus. Niki hebatnya fikih lho, hebatnya Islam. Kulo niku mboten ahli fikih. Tapi kadang-kadang otak kulo niku mikir ngaten. Uyuh kuwi najis napa mboten? Najis. Tapi wajib mandi napa mboten? Mani niku najis napa mboten? Tapi wajib mandi napa mboten? Ayo, saiki nalaran. Sing najis ora kon adus, sing ora najis ngopo kon adus? Ternyata alasannya sederhana. Ngopo uyuh najis ora adus, mani ora najis kok kon adus? Soale wong niku luwih sering ngetokke uyuh daripada ngetokke mani. Jajal bayangno, lak nguyuh kuwi kon adus. Sedina adus ping pira tak kandhani. Apa meneh sing beser? Alah-alah. Crut adus. Anyang apa meneh sing anyang-anyangen? Modar kowe ayo kowe. Hebate agama nduk ya, jajal. Aku tak pikir-pikir nang iki. Oh ya. Nguyuh ki najis ora wajib mandi. Mani ora najis kok kon mandi. Jajal. Wes to. Aman ini ku senajan to orang lajin aduh soalnya metu ini jarang apa yang setuwek kaya perwanti is buh kapan metu ini segel matamu saya paling sing sregep ngetoknya mau gujaroh tapi bener mboten pikiran kula niku gitu. Ah, siji meneh, tani kira untuk ilmiah meneh. Jenengan nak bulan poso, head, niku kewajiban ganti poso apa mboten? Faidatu min ayamin, diganti. Tapi lah jenengan ninggalke salat rikala head, niku kon ganti kabeh apa mboten? Mboten. Jenengan ganti niku ngeten. Lah jenengan wis mlebu salat duhur, ora ndang salat, moro-moro head. Maka duhur sing mau tinggal kuwi mau, kuwi kudu mau jam, kudu mau kodok. Jadi umpamane ngeten, duhur jam 12, umpamane nggih. Kok nganti setengah siji jenengan urung salat duhur. Setengah siji moro-moro jenengan head, maka duhurmu itu harus kamu kodok. Soale napa? Wau mlebune salat duhur masih dalam keadaan suci. Kuwi mergo ngremehke, Pak. Tapi sisane niku mboten. Tapi nyuwun sewu, poso ninggalke mergo head kon ngodok ngopo kok salat mboten soale nyuwun sewu ngodok poso niku luwih gampang dibandingkan ngodok salat. Contoh wong menstruasi bulan poso maksimal 15 dino kuwi berarti ngitungmu gampang ganti poso ping 15 dino tapi lah kon ganti salat 5 ping 15 modar kuwi. Ini hebatnya agamanya awal ide ini ketemu dikun ini. Aku kok saya pinter ya. Masya Allah. Padahal kulon itu saya Indonesia kondang Gus paling goblok nih. Neng paling laris. Terus paling larang. Murah kayak gini Purwanti. Murah dinyang. Wali santri ya semua dari ini. Pokoknya tugas kulo iki saiki siji, piye carane gawe gojaroh iki dadi larang. Aja kulo make over riyen gitu. Dandani dhisik ala banci. Kok ala banci. Rebonding. Fahafatul malaikat. Wis kabeh dikawal kalih malaikat. Niki mungkin jenengan sampai tindak mriki sampai kundur, jenengan tetap dikawal kalih malaikat. Amin. Terus kumpung kawal kalih malaikat ndonga. Soalnya malaikat langsung ngaturke teng Gusti Allah. Kaya kula kathah pejabat menteri. Alhamdulillah. Kula sesuk Pak Jokowi badhe tindak teng pondok bulan September tanggal 21. Komunikasi gampang, soalnya kula kenal kali banyak menteri dan para pembantunya Pak Presiden. Lah jenengan cedhak karo malaikat, jenengan jawil malaikat. Muga-muga diaturke teng Gusti Allah. Kula niku arepe turu, sing kula Fatihah selah jine sinten? Malaikat Izrail. Malaikat Izrail, aku aja mok pundut pas aku elek yo Al-Fatihah. Israel, aku jiguan pas aku api Al-Fatihah. Tak jenengan al-hali to. Lah Israel kula Fatihah. Munkar nakir, ta Fatihah. Munkar nakir Al-Fatihah. Munkar nakir, sesuk takon rasa ngalangel yo Al-Fatihah. Sesuk nganti munkar nakir takon, "Man rabbuka?" Tak jawab, "Kamu nanya."
Iya bu, cangkeme karo malaikat. Tak kelar ape turu susah, mantakon bundane. Soale kabeh kula Fatihah, termasuk wong sing geting kali kula Fatihah. Kagem wong sing sengit kali kula Al-Fatihah. Mesti. Dadi kula niku ora duwe lara ati. Kang, sing geting mau tak Fatihah, apa meneh sing seneng Al-Fatihah, sing geting Al-Fatihah. Meneh santri-santri. Kula abah iki sering mate kae santri. Tapi urung mesti santri kelingan karo abah urung. Lah kula iki poso lak mergo tirakat kagem jenengan jamaah kula to. Lah kula mung gawak kula wis cukup. Kula kula niku poso Daud, kaya sik niku kula poso. Niate mung siji, muga-muga santriku, anakku, jamaahku termasuk kabeh wong sing melu ngaji aku kabeh pikantuk kamulyan mergo posoku. Niku yo ramen kabeh cangkem. Da. Maru sing kono. Muga-muga kabeh pikantuk kamulyan mergo posoku. Ah, telat malaikate wis minggat. Terakhir wadzakarohumullah fi man indah. Sing sapae gelem ngaji, ngrungokake Quran deres wadzakarohum lan nyebut ing kaum sapa Allah Gusti Allah fi man ing dalem wong ing dau kang ing dalem ngersane Allah. Sedaya sing rawon iki kabeh disebut asmane kali Gusti Allah. Amin. Lah ana Pak Jokowi teko rawuh, Pak Prabowo rawuh, umpamane jenenge Bu Purwanti disebut. Yang saya hormati Bu Purwanti, awake dhewe senenge ra umum. Apa meneh sing nyebut Gusti Allah? Masyaallah. Kaya umatku sing jenenge Suryono mangkat ngaji, muga-muga wis ra bali ning rumah sakit jiwa meneh. Amin. Kaya jenenge Ragil, muga-muga sok oleh bojo ayu. Amin. Rondo anak 15. Amin. Disebut Gusti Allah, Bu. Ae, bojone Miftah, Dwi Astuti Ningsih. Ya Allah, peseke. Sebut kali Gusti Allah kan. Ae Bah Jaro bendino ngaji. Wong sing ngaji niku berarti ben ngaji di absen kali Gusti Allah. Wa dzakarahumullahu fi man indah. Insyaallah. Semoga kabeh selamat. Amin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil adzim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.